Wis piye kuwi? Nek do-do iki marai guyu e. Aku krungu e marai kutut gundul iki cukur nang ndi wis. Bayangno. Wis. Cebles nang. Mulane biyen nek ngethuk nang ngarep gong, saiki semua nang ngarep gong jejer karo partnere. Nah iso saut-sautan. Aku iki nek do omongan iki marai lucu. Iya. Sing enong muni kutute gundul. Terus sing entuk sik ora pateo banget. Terus wong loro guyu bareng. Ayo terakhir, yo kae, kalkune kae. Ketemu. Oh yes. Kutut underbone. Lah ngono kuwi. Kutut ki ora mung sing alus tok. Lagu iso ngene wae. Kutut underbone. Heeh. Kutut liyane iki do mulus-mulus nek dhek sirahe wis blebetan sik. Underbone. Underground. Wah. Underbone ki montore. Wah. Seru banter. Pokok di streaming. Nek ora ngono ya ora lucu. Ora kuwi kleru tenan kaya. Maksudnya ini underground. Metan-metan. Apa? Metan-metan. Metan-metan ini piye? Kuwi lho sing grup musik lho, Metallica. Metan-metan kuwi goleki rambut putih apa piye? Metan-metan. Ya terus kayak yuk. Ayo yuk. Saya wangi mundak Sri mangga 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 underbone. Mangga mangga. Apa sih? Mangga mangga nggak mangga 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 Ning malah Tatin iki julukane oke lho mbiyen Tatin ban jaman budek kae. Wo, tahu budek to? Tahu. Tahu budek Tatin iki tahu ora krungu blas. Tak jak omong ki mung ora yo ngono kuwi. Saiki wis bareng krungu wis kemayu. Ana wong obah sithik. Apa sih? Ayo ben ya. Kemayu ki nek ayu ki wangun, bojomu kemayu ora ayu. Ya men. Nek ra underground.
Bojo kok underbone iki maksude piye? Ana ngentut banter banget. Citraksi ra melu-melu. Usul arepan. Ayo. Wes ta. Engko tak pindah lho nek duduk. Waduh kaya cah SD. Rame kok njero engko dipindah ora. Ha. Arep adus wae. Wis gak digeblor aku sing bubuti. Kaya mbleh pitik wae. Midangating kangsa Kae sapa kae? Kok nganti keselak-selak kae. Guyu kok nganti. Oh sisane dibubuti. Kudune aku muni ngono ki dagelane selanjutnya iki. Wis sisane bubuti yo. Empun kok. Kalau aku nek terus-terusan, engko gak dhewe ning Bantul kae guyu kemekelen. Aduh. Udah seneng ya. Udah puas. Apa sih? Ayo nganti mbok dilangi gong. Men iki apa isih mencon ning bathuk iki apa? Iki lho, kira-kira iki. Ora do kemengkelen ling guyu engko nek bar goro-goro terus medun bareng. Nguyuh bareng. Wahyu wae saking kemengkelen tau malah melayu terus bali meneh. Wis sida nguyuh ora yo. Kontak teng dalan. Sugeng rangga ipun para tamu ya ange ya la bapak perkutute njaluk ngombe Lolit tilarat apa sing lolit tilarat iki gender ayo gender iki nek tangane papat oh saking trampile ya kamu sing gender tangane kirik napa to nang lekku lho truk lekku lho antil kowe ngecek karo lekku monggo ya